Bos ini hampir nih. Arab Neton dan. ulang tahun Jawa. Isuh Caca. Iso Caca. Ulang tahun Jawa Caca, tak dudahi. Bose ulang tahun Jawa iki, ya ta? Kela. Anu, apa lek ngarani? Hampir nonton. Ngapain nonton? Hampir ketemu di? Hampir nubuk. Oh. Lah iki nganu ne. Apa jenenge sing ngajate iki? Kopiah iki. Ternyata keduran iya iki tak iya. Hati-hati Mas Masuk. Alah, kok mesti to. Aku lek babakan ngene iki pinter. Iki ora dondome ingkong iki. Dongo nomor 3, Bu. Dongo nomor 3. Oh iya. Lagi pucuke nek sapa wi? Di, pucuke tak dugle. Wah, Entongnya di iki lho. Uyo wae. Yep, gunung jugruk segala amber. Diketok pisan. apa wes? Tak ya ilang iki. Ah, jiwa Pak pitik. Loh, kok Mas Masuk bagian dondom to? Iku lek elek nemen lho. Aku ini telaten aku. Klaten. Iki entek rezekine setahun ngarep yo akeh mungkin. Yo entekno. Entekno. Ora kantak bahaya. Cong kowe bagian godhong-gedhange, Cong. Ya, belum ya sik ya, entenono keri ora kan. Goretan. Anu, pamit e bojone ning omah, wong pamit wong omah. Mancing. Terus saiki Wis teko bengkel dolan malah dum-dum. berkata. Maksude. Piye? Mulai tuwake. Situ wakil piye sih? Mosok malah nggo apa? Ah, Lah ya, kuwi gawat iki. Heeh. Lah ya. Ina salat tuh nusuki omahe ya. Sopo wonge sing sut. Bakal nompo sampean rezekine tambah banter. Amin. Bengkele tambah rame. Amin. Iya. Ngono. Wis. Apa mungkin kok kaya enggak patek kenceng lho Mas dalile iki karo artine ngono Mas iki. Kenceng jane. Ya itu dalilnya, Bos. Terus ambil sedang kowe, Ci. Masuk kok diwarki nggih Mas kok nggih. Nggih. Ora tak wendok gitu ya. Heh? Wong tak wendok tuh.